Allahu akbar. Waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Mutiarane cah. Dawa tenane. Ngantos dawa to. Adik-adik nggen kula insyaallah mriki tertib-tertib kula menawa do manteng kabeh. Nggen kula mriko, kula sengaja salate telat, Bu. Kula saja nak dhisik kon dadi imam, kula wegah. Pilih dadi makmum kula. Salat kula titeni kula ngasih. Ana ndang salat. Sik Pak Wahid. Cek suwe men kok salate panjang-panjang kok. Batin kula, lho kok kaya cilik aku. Aku biyen nek surate dawa-dawa tak enteni sik nek pinggir sendanan cagak sik. Ayo nek kae wis takbir. Alah engko wae. Ben arep rukuk kae lho. Lah tenan, begitu arep rukuk walau surate pendek terus Allahu Akbar. Aja ndak selake. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Yes, sedelo. Mriki enten lare-lare wonten niku. Mboten, alhamdulillah. Aja ditiru nggon aku kono. Gek cah wedok kelas ana sing kelas 5. Kelas 6 ana sing SMP lho. SMP padahal wis haid lho, Bu. Cek model yang ngono kuwi ya. Weh, berarti dititeni iki. Dadi makmum niku niteni makmum niku niteni imam angger salate suwe ditangguh gen. Yuk dengerin telat ben karo imami ra bejaji kok surate dawa-dawa men. Niku berarti jenengan boten ikhlas. Mula nak tindak datang masjid menurut Imam Al-Ghazali ikhlasipun kagem tiyang awam kagem kula panjenengan manut imam. Ora duweni sakwasangka pranyangka elek kalih imame. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Ampun duweni ngoten niku mboten sae. Mengko ganjarane ndak kirang sempurna. Lah niku pun pripun Bu? Oh nggih, nak keliru diingatkan. Imam juga harus tahu diri. Nggih to, ki kira-kira jamaahku ki tuwek-tuwek apa kalangan cah nom-nom ya. Oh, kita wis lanjut isya kabeh wis mambu lemah kuburan nih. Ya wis, aku salate sing cendak-cendak. Allahu Akbar ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.